sampai ke Muara Sonjung nih. Tutup isolasi. PCR. Ano sing ewan gede teh. Aduh. Langsung pak. Langsung obah. Iya, padahal mang sampean mau kencengin omang ngececeng-ngececeng iya. Nah iya orang nekno to sampean, Bang. Baik pas ngene kok. Nah, bedhe ku mangane. Sik. Ngene iki monggo digeras langsung ya, pedot. Carane kan dek kan ono iki ini ono tumbi iki ono lapisan iki, nah ngelase orang jembret mego tak kayak bolongan iku mau gitu ono bolongannya langsung dek pada mek gebau tanyar tapi kena panas, nah kan malah gelem. Sir, bojoku nang rai cuman. B. Sampai kena jare. B. Jare orang bujuk mas, ngene iki nek gak ro darane pasangan bujuk. Ya suwon darane bujuk. Alhamdulillah. Sulit kiri kita pak tahu rasulit kiri. Boleh boleh.